Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R, channelnya Rika dan Rudi. Dan saiki waktu menunjukkan pukul 7.20. Niki waktu ini jamnya mati pemirsa, jam malah jam setengah 10. Dan ini lebaran mulai dekat iki. Podo gawe-gawean pemirsa iki ning guri Mbak Ti gawe marneng jarene mau. Dan jajane kebanyakan yo sebagian gawe dhewe saloke podo tuku pemirsa nek wong desa iki. Dan iki aku tak didone Mbak Ti gawe opo ning guri iki. Mbak Ti gawe marneng pemirsa. Jajan bodone ning kene kasih yo marneng iki pemirsa. Karo opo Mbak Ti? Iki deli. Ya tak goreng. Arep deli pemirsa. Tak kayak uyah dan bakso. Deli. Panasan ya, kayak uyah. Deli. Kayak tak goreng. Deli ke jagung, godhog. Goreng sapa Mbak Ti? Ya saiki ngopi nek ngembak jagung iki kok aku goreng iki. Oh, belum saya. Jajane kasih Jawa iki. Jagung digodhog. Oh. Iki kok diumbah. Bar Anak diumbah. warneng ora pemirsa nggone sampean nek bodo-bodo ini. Iki kok terus diumbah, nak wis resik kok digodhog nasi diluk, bar digodhog nasi diluk terus diadoni bawang mbek uyah, digoreng nah wis dadi. Jan gurih. Iki yo awet dhewe iki nak dadi. Iya, sampai sok bodone kadang ijek Pokoknya pemirsa. awet dhewe kok nek wis dadi iki. Kayak ning toples sih. Nek rong liyane entek iki lagi payu. Iya. Nek jajane sing Liyane entek entek. iki marnenge lagi payu pemirsa. Ya gurih tapi. Ora nek udan-udan kaya Mbak Ti. Iya. Panganan paling awet lebaran iki yo Ya iki. marneng. Tapi enek sing dikeringne pemirsa kok nggone Sing lek wardi iki. Nek dikarak kuwi kan gorengane kok glis. Nek dikarak kuwi dipeme kuwi anu Mbak Ti yo gorengane glis tur yo renyah banget. Renyah ya, tergantung nek mati yo gawean yo beneran nek mati ora. Ya, tapi kebanyakannya nek renyah to Mbak Ti. Nek ini kan nek di atas. Kalau giginya tinggal 2 no Salah pedat bener carane saiki kosong. Lah kowe kok kakean uyah ta piye lah. kasih dipeme kayak jit boleh anu pemirsa jeri kasiran ya lho. Wonge. Sila pemirsa. Kayak bawang ta ora jere. Hei, nganggur goreng-goreng kayak bawang ta ra? Iya. Tak iresne nano. Lek war sing tukang gawe dele kok Mbak Ti. Iya lah, Dia didol pemirsa. Wis pemirsa aku tunggu ae iki nggo proses pembuatannya marneng. Tapi kebanyakan nek sak dukuhan zona aku iki mesti padha gawe marneng pemirsa makanan. Ora mesti jagung cekang. Masuk sih. Nak kasang penting yo. Jagung iki nak gak didi awang tuku. Ya mari saiki bakal marneng ya enek pemirsa. Enek apa-apa enek karang tarik duwike. Sange wong ngene iki kok saking duwe dhewe. Duwe jagung dhewe lho. Tenak dulu. Liburan misale bawang. Marnenge kok ditek ya. Proses pembuatan marneng iki pemirsa dulu. Marnengi rumit, lar ngumbah kok cek nggodhog nasi dulu. Engko nak sampai kanu pecah-pecah ya digoreng ya jeblos-jeblos. Untuk susah berarti. Susah, tapi nek beneran ya ini gurih. Ini gurih renyah. Mantap. Padahal semua atas bareng alat Mbak Ti. Paling lah. Iya. Dan desa ndek piye? Gak, aku gak delok. Desa sendiri. Iki kok tak goreng kok nak es bareng. Goreng dulu sih. Iku tidono tak goreng dulu kalau es bareng istirahat lagi digoreng marneng. Kono didelok to dicoba. Dapole arah perdesaan ini pemirsa dendang beri dhuwur. Yo jenenge wong piye Ora disendel Mbak Ti ya.
Orang di dapur ngadeg dapurnya ambruk. Dia perdesaan ini rantai dapur ngadeg dapurnya ambruk. Jengok nang ngisor karo lesehan wes. Yo, ini lemah ini biasa nih. Terus, Nah, pawon geni cah. nek depas iki anu pemirsa, wedi dek nek ning apa dek? Lah, LPG. saiki lho penghematan. LPG saiki larang njut. Oh, Oh, iki dapurnya ternyata anu pemirsa. Nek pengen masak nyetekno ya ning gone Mbak Ti ngarep kuwi. Nek pengen manual ya ning pawon iki. Lah wong saiki LPG lo ngenjut rego kat 30.000. Nah, iki masih mempertahankan. Repen desa tinggo gerak ya saenenge ngene iki. Iya, wis tak- Iki nglothok iki karek anu, karek ngumbah neng kok digodhog sak dilu. tak Dadi delok nih stok kayunya depas iki. kayune karek saiki. Nah, ijek wakide ijek kanggo setahun. Gua jam. Wis stok kayu ning nggo masak depas iki. Akeh deh, ya. Kayu jati deh. Jodoh. Mungkin semprete Pak Tani Pacole Tapi tak sak ngetok tak jajar kacang tunggak. Nah, neng ndi Mbak Ti? ngono kok. Jajar kacang tunggak sampean ramban-rambanan. Ayo Nggak sesuk lah tunggu rendi. sesuk iki nggih Wong marang saiki se duwe iki ngono kok. Sik ganti gawe iki ya sesuk ayo ngeplok ngejar kacang tunggak. Sampean rembayung ayo tunggu rambanan. Kacangnya tunggu rambanan. lombok ning guri ki wis tak Mbak Ti. Cek perumbo saiki jagungnya kalau delok to. Iya sing dangir kan pemirsa ki wala saiki jagonge ra kaprah. Super Mbak Ti. Jagung super pemirsa. Jagungnya wis nerak-nerak sama mangan. Dewe nunggu. Meski wis dua anu Mbak Ti ya. Dua marneng karo deli. Sesuk kracak rengginang, bari sesuk to digoreng dadak-dadak aja sesuk. Iya, rengginang goreng Ayah. tuku apa nggih dhewe Mbak Ti? Rengginang. Anu Tuku mentah karek goreng. Jaluk tanggane kok tuku. Aku nggak jaluk tuku tiba era di Aku radon, nyata kae sethik ngono. Tanggo nek wong desa yo ngono kuwi. Terima kasih orang baik ngono lho Mbak Ti. Ya jare kowe adol lah aku yo ngono. Sopo ya Mbak Ti? Kok gawe sithik kok didol. Ya Mbak Ti. Jaluk 20.000. Eta nomah baris. Oh. Tiba dikek ya tak tampani wong aku ra duwe. bane di. Mbahne dhewe karo wonge tak teribik tandur. Terus kowe arep tuku ngono Ya, gitu. lah aku ngono. Lho Mbah kok jarene nggih tur kracak aku ngono. Ora kracak sepiro kok didol. Ngopo sapa? Wong wis gawe 2 kilo tok. Yo gawe kripik, guys. Kripik menyo. Nggih kripik aku diuno makoran pemirsa reso nyoteng nama Gawe kripik wis tak Wis dadi, Mak? Wis lah karek Goreng iki kowe. goreng. Aku gawe kripik iki. Wis ora yang medhen ta? Tak gorenge dhewe. Kae wong desa iki yo kripik menyo. Lah wong ki oleh mara tuwa kok. Dhewe apik-apik Mbak Ti lho pemirsa. dikeki mara tuwa tiba kok mboh eman ape tak Gak wis goreng. digodhog ya Mbak Ti. Urung ki dikom tok lagi ah. Jare lek wari kon kom tok. Kom sek ngono. Tek aku terus tak kom lah. Kae udah kae aneh. Lha tak gawe nih. Aku gawe ora gawe. Ya nang project. Gak usah gawe ora. Jejane wis akeh anu bisane Mbah Akeh opo? Alah sesana kakak dimbawa. Akeh nggo apa? Masa gawe. Zaman saiki mangane ra Jajan ya wis jika Mbak Incas bareng kae Mbak Ti yo. Yo lah. Kaya solah Mbak Incas solah. Ayo lah yo ndek roti yo lah Mbak Incas kae lah. Roti opo karo tak buka karo tak anu. Ini Mbak Ti cek utah pemirsa. Mano. Gone yo saya uga petangguh badan. Iya tinggu badan kabeh lho iya kanggone badan kok. Badan kok. Parsel Padahal nggo berbodo badan. yo pangan dhewe. Kita udah kayak mundak kelet.
Oh, Gak wis to ya wis putih ngono kok. ben keras sih dia. Keras piye lah wong kok ngresik Agak tok. digoreng kira keras lah. Kuwi ngresik anu nek nganggo njet kuwi prosese nggodhoke. Prosesnya mau piye deh? Gawe nganggo banyu njet. Banyu njet terus saring, Njete disare terus nggodhok kuwi, mulane kok diumbahna sampai resik. mundak pahit. ben cara menor resik iki ben resik jete ben. Iya, ngombah Nek jete jete iki gunane gawe medhukno Mbak Ti. Ora kok medhukno, slampere ku nglotokno salamper. Oh, nggo nglotokno kulite jagung. kulite jagung Mas. Dadi ku nek nglothok diumbahna resik. Klotokane diklotoki Mbak Ti. Ora lah resik nang kono lho. Lanjut goreng dele. Apa-apa mundak kabeh. Wajane cilik pemirsa. Wajane cilik ireng. Ya sendine pawon ya iki kan. Pasen pawon. Rapi yo kan. Gak gadang. Kajen pawon iki wis ireng-ireng. Wong desa yo ngene iki. Bangke wis ditunggoni karo. Iki sing marai lek war Mbak Ti. Lho, nang nguri kata jadi gede-gede nek sak dolanan lho. Masuk era kaprak. Mbak Ti. Atas nang nguri gede-gede lho ae. Kata tembak dulu. Kuwi ndek biyen lek war etane omah kuwi ana pemirsa. Jualan dele niki Mbak Ti. Yang ben mau ketemu tapi Yo dele pokoke yo tempe yo ituk-ituk. khusus petani dia lah, tapi dia lah petani sukses. Nah iki nek arani ituk-ituk Mbak Ti yo. Heeh. Nek arani ituk-ituk Mbak. Ora itu betul. Lho apa? Ini juga kacang lah, kacang tunggal. Itu iki to. Lagi apa jenis? Dele. Oh, kleru pemirsa. Dele itu kacang tunggal. Itu kacang tunggal. Sekarang koyo mau Ya aku ya wis semua kacang tunggal. Tulis sedih. Bukan terang nih. Tulis guys. Mau tadi pasti marah kok sore. Engko mari dele marna iki wis dua macam dua toples ono wis. Kenteng-kenteng. Dia ini yo tuku aku har koro. Dingi. Aneh kula senengane kok. Nanti nani wis ditukokno Fitri bareng kok saloke. Iya kae Astor kae. Duh, lah jongku malah sigakno mantune bareng sak kuasek. Oh iya. Oh, mantu desa. Mantu kok ngasem kae. Yo, soalnya mantune bareng kan. Sapa? Pernah ngasem-ngasem Aku dikon ning ngasem pemirsa ning kono. Suwi ra dolan gone maju, so tak dolan. Maju ya rampung wong gawe to. Bar bodok lek awak mergo ne. Maju. Harap alhamdulillah ya. Kena setengah matang dipiri bawang. Bawangnya ra diketetno sisan to, Mbak. Oh, golek gak gosong. Berarti kayak goreng kacang asin. Iya ya, aku yo ora tau to lek. Jadi yang sandi. Iya, kayak bawang lek kalek yo kayak ya ora apa-apa ngono. Jadi nek mataku tuku pasti kan nek sing ngono iki. Ya dhewe siapa pemirsa. Ada yang ngene iki bak bancaan nang desa iki bak Wes bancaan. kayak iku kuwi anu teh. Bak bancane nek kene sakmene lho pemirsa berkat iki ade. Lah kowe isek kecil kuwi. Enek sing dandang bene pemirsa. Kadang Kadang yo oleh basi, yo oleh wajan, yo oleh iya. Santai. Tapi nek ning anu Mbak Ti yo. Tahu nggone sapa kayak malah bak gede. ngene ngelar kae ngono. Pak Yud. Ya, bancaan pemirsa ngono kuwi ade oleh Sing dandang pas beli bene. sapi ki sapa lek? Lebih pan kaboten ya. Mak, tunggu kaboten aku. So, Mak. So, Lek pas beli sapi ki. gue berkat piro? Iya berkat. Mau berkacau lah. Mama, tunggu lho. Berkat tunggu dadak bak sak. Halah, Kawudi. gede. Tenan ya aku ngono. Gak izin dak keprak. Wis Mbak Tiwi kematangan gosong.
Ini tak boleh. Nyemat LPG kok. Gurih, gurih, gurih. LPG apa kok mahal kabeh ning kene saiki. Plastik kek. Mundak kabeh plastik sing mundak kabeh melok terok. Iya, apa mundak pemirsa iki. Jumbul plastik kek ya apa? Kok katan. Kabeh mundak. Kabeh. Ini pemirsa wis padha mundak purung ya? Ya apa mundak pemirsa plastik. Mundak. Ya asline punjere mengi plastik tok lagian. Terus kabeh pengen. Es 1000. Es maune 1000, saiki jadi 2000, sing kristal kuwi 6000 dadi 7000 saiki. Soalnya Soalnya mundak adik wedok kan jualan es pemirsa, dadi apa mundak. ini juga kedua. Aslinya yang pertama mundak ya plastik ketok ya Mbak Tia. Ya terus kabeh Merembet. nyalur ngono. Tak gulane sak papan mundak. Itu apa ndak waktu ini. Ini tak kan kita berapa. Anjingnya pitet lele. Iso bungane ngono. Jadi lelot ter. Lelot ter. Kalau tahu belum. Macam tak lapos. Ini itu kan mateng kok garing paling ya yo. Kok wis to Mbak Tia? Suwi ternyata. Ya kok mateng karo garing lek paling kok gosong. Kurang Mbak Tia, tak peno Mbak Tia. Lebih enak di luar stok. Yo. Nek ndoro masak. Ini pemirsa erok-eroknya kurang. Ini sudah dicuci ya pemirsa. Gosong. Tapi itu gak kecot kok. Aku masuk ini. Paling kok wis ngene kok. Wes apik ngono kok. Halo dong. Wes. Jabar neng kasih nang. Iya Baras. Apa sing kasinan Mbah? Nggih. Kasinan. Udah cara marah di rono. Nggih. Iya iya. Ora krungu Mbak, kita kok sing apa sing kasinan malah ora krungu. Ini kan neng kasih nang. Pikiran non cuma ini terakhir cuma. Udah mati satu belum kembali. Ya itu ya. Umure Baras perkiraannya berapa mak? Masuk satu. Oh anake wis 70. Soalnya Baras ya wis duwe canggah pemirsa. Yo, canggahe siji. Biasanya aku ada 55, 52. Yang sana itu tidak luas. Mati awalnya bermesa. Ini orang tua nih. Ayo, wis disok Mbak Ti lho pemirsa. Duh. Ini wis disok lodong Mbak Ti. Iya. Lodongnya tapi sing cuili. Lah aku tidak ya, kak kan tuku lotong sing cilik-cilik ngono kok lho. Lah ndek naneng duwe cilik-cilik ganti gede-gede. Saiki kok gede-gede mah cuwilik cilik sing dipasang wong saya. Anut wong-wong mah repot kok. Oke. Yang ngene ben lotong cilik-cilik padha masang lotong gede-gede. Saiki malah masang lotong cilik-cilik nah. Terok. Yes, pemirsa ya guys. Ya wis ready. Wis ora goreng marteng nah. Cukup sakmene videonya pemirsa. Terima kasih yang sudah menyaksikan channelnya 2R. Selamat
menunaikan ibadah puasa Wes ini hari puncak matok iki. pada hari puncak ini. Wis, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.